Bro, masalah. Oh iya, koncoku melu. Tak anteni no. Lho, jangkrik. Jangkrik. Ngapo? Wah, gede dewe, Bro. Juara siji. Masya Allah. Tenan lho iki, gede dewe lho iki. Ora sisine ora masalah wong. Ayo, salah memori kentai iki. Ayo gede-gedean tak tantang iki. Wong saya kena lambe lho resmi. Wah. Gede iki, gede iki. Lai. Oi. Ah, ora jane.